Sugeng pepanggihan, para Sutresna, wonten kanal YouTube Panyebar semangat. Wonten kalauodangan menika, pulo badhe nyugata panjenengan sedaya. Arupi cerios alaming lelembut ingkang asesira. Semplah. Seemplah. Karyanipun sederek fretilis DNS. Cherios menika kapacak wonten kalawarti panyebar semangat. Edisi Digang dasa tahun kalih ewu Wulu. sukeng mida Pak, seso aku entuk buku LKS 6 caranya buku guru bisa dicecil mengkomeh semesteran kandane anakku Frita naliko teko saka sekolah iya nak, seso tak boleh ni duit jawabku ngayem-ngayemi bareng kurungu koyo mengkono anakku ragel terus melayu bunga melebu kamar jupuk salin. Atiku seneng, deleng anakku bisa guyu. Senajan buh sokongan ngendi, anggonku golek duit. Kanggo bayar buku sing dijaluk anakku. Ojo maneh kok bayar buku. Kanggo sangune bocah loro wae kurang. Pancen, anakku mung loro tok. Tur ya wedok kabeh. kok Wis meh telung taunan aku ora kerja mergo di PHK dening pabriku. Tujuane isih ana sedulur sing aweh pitulungan. Ning mundhak gede mundhak akeh kebutuhane anak-anakku. Ora mung dia sekolah wai. nanging uga kebutuhan padinan kaya tine nyandhang, maca, lan sapanunggalane. Aku wis nyoba nglamar gawean mrono mrene. Ning Sepiro dayane awak saking tur balung tuwa. Mesthine kalah karo nom-noman sing luwih rosa lan mumpuni. Mula, menawa tumekane saiki isih durung ana sing gelem nampa tenaga tuwa kaya aku iki, ya maklum. Aku kudu sabar lan nrimo ing pandum. Alhamdulillah. Gosti kang akaryo jagad isih paring rejeki liwat wartel Soko sisane pesangon karo urunane ponaanku Sidik-sidik, ana -sidik asili Sakliane kanggo nyangoni bocah-bocah Uga kena kanggo butuh sabendinane Neng, yan diarani cukup ya duru Lawong wartel mungsak kamartok Tinimbang aku tengok-tengok nganggur ngedekur nunggoni wartel ora ketang tartir ono asile seneng banget rasane anakku barep freti lulus SMP kanti biji ora kalah karo kancane jadi ora bakal kangelan anggone golek sekolahan negeri tur yon duwe sertifikat kursus awet naliko aku isih kerjombien. anakku barep tak elokke kursus maneka werno Muga-muga wae bisa mbiyantu nilai ijasane nalika penerimaan siswa baru. Lah kok sing dipilih anakku kuwi sekolahan sing lumayan kawentar reputasine. Mula kudu saingan karo siswa sak pirang-pirang. Panyuwunku marang Gusti diijabahi. Anakku ketompo dadi siswa ing sekolahan favorit mau. Sakabehe uborampe kudu dicukupi kanthi ragat ora setitik. Bareng kuwi, bojoku uga bubar kacilakan. Tangani retak. Waduh, senajan ranemen, nanging kudu age ditambani. Sing bisa ora bisa kudu dioperasi. Kamangka, duit ing tanganku ora sepiro pun cukup kanggo mbayar pirantine sekolah anakku sing barep. Kuwi wae durung kelebu kanggo mbayar uang pangkal. Piye, Pak? Sesuk kudu wis bayar lho. Lapore Freti karo rada nangis. Wisna, Rong dina meneh Bapak arep bayar uang pangkalmu ya. Jawabku sinambi ngelus-ngelus rambuté Fretty. ing batin rasane kudu bengok seru duh gusti mugi-mugi paduka paring kalau dateng anakku loh amre saged sekolah kanti lancar sakwisi sekabeane surat-surat tak tanda tangani aku banjur ngadep menyang kasir sak perlu ngenteni duit utangan sokobang sepeda motor warisan wong tuaku kapakso tak gadeke kanggo bayar uang pangkale anak lan biaya operasi ne bojo ngono wae isih golek tombokan liyane mergo isih kurang lego pancen pikiranku mbuh piye mengko nyicile sing penting perkara uang pangkal sawetara katutup biaya operasi uga bisa kebayar sirahku dadi enteng anakku bisa sekolah bojoku uga bisa waras senajan pikiranku kudu mubeng golek dalan kanggo nyicil wulan ngap donya iki rasane nungsang jempalik mubeng ora karuan genai pikiran lan batin asring jibek. cicilan utangan bank durung ngerti entuk sokong ngendi. Anakku podo obo bab kebutuhan sekolah. Sing barep jaluk toko aki flash disk, sing regane ngancik rong atus sewan. Jare yen orang nganggo kuwi, ora duwe catatan sing bisa kesimpen. Dini sing ragil, jaluk LKSE enggal kon bujuku dewe yo ya sambat wayai nyicil utangan PKK pak ento undangan soko sekolahan lapure anakku naliko bali sekolah tak tampani terus tak woco isine surat peringatan melunasi uang pangkal sing isih separo luwe pejobokui Ugo kudu ngelunasi SPP rongsasi. mergo wis cedhak karo ulangan semesteran. Yen ora, kepeksa anakku ora bakal bisa melu semesteran. Ora mung anak barek sing entuk layang saka sekolahan. Anakku Ragil mulih sekolah uga prembik-prembik mergo ditagih SPP lan buku LKS. Duit entoane saka warteg tak etung. Dijereng-jereng nganti ombo. Isih durung nutup Sakabehane panjaluke anak-anak lan bojoku. arpe dikalahake salah siji kok ya tangih lamun. Donyane wis nyungsang jempalek tumpang tindih ora karuan. Pungkasané gelas isih cuweran pambersih lantai tak suntak menyang cangkem nganti kusis. Sesawanganku dadi sumrepet peteng dedet tanpa warna babar belas Wro ro, aku digandeng wewujudan sing ora katon rupane. Gede dhuwur, putih kegirisi. Kukune dodor get. Kaya mentas kanggo nyakari barang lembek empre daging kang mentas dibakar. <Garuh -garuh aku arep <otherwise> digonyong di. sinambi narik tanganku sing digandeng. Ora ana jawaban. Keporo malah anggone narik tanganku luwih seru nganti kroso pedes ing pergelangan tangan wujudane sing geret aku sansaya suwe sansaya mundhak gedhe praupane sing maune ora katon mergo ketutup kudung saiki bareng kabuka katon nggirisi kanthi rupa kang rojah-rojah irunge coplong siji ditambah bripate mendulu Ambune amis ndulek irung nganti pungkasane tekan panggonan Kang Omber kaya tene alun-alun lan ing kadohan katon wangunan kaya sawijining kraton Rerenggan ing Sabkupenge wiwit saka gapura lawang regol tumekane lawang jero digawe saka rangkane menungsa Gapurane dihias nganggo tumpukan cumplung Denne kusene lawang reggol digawe saka balung-balung manungsa entuk bolong <manongso> <tuk> pinter mata digolek mangsa ini Ucape wanita ayu nanging metu yungi. bacane kaya ratu sing diundang Matardi mung dodhok pikur mat karo nyembah. Madine kenapa Matardi? Takon sakwise guyu mendo. Minum ombang go bersih lantai. <laughs> Jawape kanthi swara bindeng merga irungi gawa. Hei di sana, kowe saiki dadi punggawaku. Kowe mati nasar, mulok salah wasi uripmu bakal dadi budakku. <tik> Kandane pawongan sing macak ratu kui, nudeng marang aku. Sudik aku jadi punggawamu, opo maneh kok dadi budakmu. Uwosku sereng Jan sombong tenan kowe. Ora weruh lagi adep-adepan karo sapa ya? Sentake ratu kuwi katon ngamuk. Ngakon punggawane supaya nyeret aku menyang Pakunjaran. Punggawa loro nyandhak tanganku terus nyeret nganti aku nibotangi. Saibo kagete. Bareng weruh sing jenenge Pakunjaran In kono akeh pawongan sing nembe disiksa ing kamare dhewe-dhewe. Ana sing isih dikerok gegere nganti kulite padha nglonyom. Ana sing dipotel-potel lengeni nganti dawire dipuntir. Ing antarane pawongan-pawongan sing disiksa mau, ana sing tak kenal. DWE mati ngelalu mergo ditinggal kawin pacare jenenge Budi Pasir bocahe rodo gendeng mergo kakean ngombe DWE ngelalu kanti ngombe arak oplosan luwi takeran si meneh jenenge Yanto Kentir DWE mati kacilakan sepeda motor mergo kahanan mendem Aung warbar. karo metal cengkermane punggawa loro kuwi. Para punggawa lan sakabehane sing ana kono padha pating jlerit sajak kelaran. Pating kreang sinambi nyekeli sirahe dewe-dewe. Kahanan malih dadi gonjang-ganjing sajak kaya ana lindu. Wujudane iku padha mlayu nunjang palang. Alhamdulillah ana swara pangucap syukur ing sacedhake kupingku. Uga ana swara tangis sing drengenging ngebaki panonku. Alon-alon wewayangan Kang Pating Slengkerah mau gumanti wewayangan Kang Sarwo Putih. Mripatku mboko sithik melek remeng-remeng kuwi sansaya cetha yen aku nembe dikupengi dening tenaga medis. Ora suwe keluwargaku dilaili mlebu Bapak Panjlerite anak bojoku karo nubruk ragaku ungkep-ungkep ing dadaku karo nangis nggunggu aku dhewe uga rakuat. kuat nahan rasa gelaku mergo wes lali marang sangkan parane dumati lali marang Gusti kang moho agung sing paring pirang-pirang kanugrahan sing paring urip